Iki golden black. Iki kosong. Oh Mickey Mouse. Oh iya cek. Kae ono cendolan apa kae? Iki balon anake jenderal. Wis diwakafke ya. Samsudin. Warane kok iso nggon panasan warane iso gayam. Heeh, iso cetha meni ra. Wis do tak tuju tak limi. Iki anu iki ning jero kabeh. Iki pembuangan berarti. Lanti nganu iki. Sampeyan biasane ngeterke ning WC sapa iwake? Konek kebian. Ning flamboyan. Amboyan. Karone ikan nggih ping pindho wingi iki ra. Lah iki akeh sing nganu, akeh sing nak sing terlalu gede kan aku tak buaki. Oh, sampeyan kelakuran ora. Kelakuran ndi gupine? Nak sing nom-nom kan nganu. Si tak tahan. Iki kan anak-anak kabeh. Iki apa jenenge aku ra ngerti, Bro. Iki cendolan golden black ra. Cendolan golden black kudu. Apa jenenge kaya sampean sing gedhi mending kan iki. Oh, semi balon. Nah, sami balon. Dipakan apa jenenge? Pakan apa? Pakan wong. Pakan sing Afrika tak bae rono. Sambil aku ini. Kayak ono koki bareng. Kopi. Ya cocoknya kopi ra ana sing mati iki. Ora ana sing apa? Ra ana sing mati kopi. Oh, wis dijajali kabeh cocoke ning iwak koki. Kopi ra ana sing mati blas. Lah ini apa-apa. Lah sing tak bahas ngene lho kan. Ngene iki lho. Ya monggo, heeh. Kilo. Ini kan ukuran gede wi. Sing tak tawakke aku kuwi. Tak kesamaan kuwi. Lah wis disiapke. Lah nek sampeyan tak cidukke. Oh. Lah tak terke. Pintenan regane? Lah biasane aku ngirim kuwi 1.000 rupiah. 1.000 rupiah tok, murah meni. 1.000 rupiah. Aku biasane ikan mozaik, iki asli mozaik ora campuran iki lho sih. Iki mozaik asli anu. Aku nang Joko wis 1.500. 1.000 ora 1.500. Iki ukuran. Ya nek 1.000 rupiah ya turah wani. Ukuran jumbo soalnya. Siap pokoke. Nek urun jumbo ngono urun tak colke.